Sinten? Aku. Oh iki. Lho. Lah beli kok jin iblis. Nak model. Jenengan sinten? Jenengan sinten? Anake ayu. Aku bapake. Lho, Mbok. Bapake aku. jenengan sinten? Sikil pundi? Lho, sikile. Sikile. Lah, mau temu ndi? Lho kira ilang. Ki sing lagi. Piye ceritanya? Latenono. Sikile ilang. Sing latenono. Pengumuman ingkang nemu sikil Latenono. mau ki nggawa pira? Ya loro. Loro ngene iki. Lah terus? Ya ta? Aku ya ora ngerti to. Lungguh. Lho. Ilang. Engko mok gawa. Boten. Sikil kudu dhewe ya. Ah sikil sitok ilang ra apa-apa, sikil sing cilik jek enek. Sikil cilik wis mati Serep. Oh sikil dikempit dhewe. Menika Kanjeng Ibu.